waru doyong doyong mangetan dasar ayu moblong digor rebutan blarae disamberke omahe cerak rang ngampirke waru doyong doyong mangulon dasar ayu moblong sing dadi lakon jagot telo saoyote nemo rondo sak anake rudoyong doyong mangidul dasar ayu moblong wis kumpul banyu bening diadai lempek raine glowing sikile mletek parikan kok ngenyek wong lah kok iso ngenyek banyu bening diadai lepek raine glowing sikile mletek kowe ngenyek sapa iki bojomu bojoku raine glowing piye raine glowing ning ora nganggo skincare lho umume glowing yo nganggo skincare alah duweku apa bojoku tak tukokno murah ning iso glowing lah nek skincare paling enggak 150 kalau ya itu murah 6.000 iso glowing lho sik apa kok skincare kok 6.000 kok iso glowing 6.000 iso glowing mas lah skincare apa iku Alteco sesuk rene aku tak arep ngelokok ngono omonganmu kok iso Alteco iku ya alhamdulillah ya mas suwi ra tau ning kene heeh mbur ya ta ya sowan rene heeh ing daleme Pak Busa. Kok ngomong busa iku lho. Lha apa? Pak Sepon. Lah iya kancane busa. Lho yo ora apa? Yo Pak Sepon kok kancane busa iku. Lah kok gak roh kok iso. Lah kok iso ora roh. Kancane busa iku, kok Pak Sepon iku. Pak Sepon heeh karo Bukti. Heeh. Wah, aku jane ame ora munggah rada wegah aku Mas, mek Pak Sepon iki. Lah gene, Pak Sepon kok kebangetan aja. Lah kok iso Pak Sepon kok kebangetan niku? Dagelane munggah nek segone ditokno. Niki mang aku lali urung mangan. Malah kebeneran. Beneran piye? Mau kowe karo aku mlebu jero resik. Tuh, ya. Karek piring-piring kok. Iki pintere Pak Sepon. Ate isa. Mergane apa dagelan munggah kok segone ditokno. Heeh. Lah engko nak urung munggah. Heeh. Mergo segone mok ndekno kuwe. Berarti Pak Sepon roh ya? Roh. Alhamdulillah iki mau tamune teko aduh. Tamune Pak Sepon teko aduh Mas. Teko aduh mara rene ning jabangetan tenan kok. Lah kok iso kebangetan tamune mara rene do gunem kabeh. Lho, wis ya. Tamune iki mau mororene do gunem. Heeh. Gunem sapa? Gunem sapa piye? Lah iku mau jare tamune rene do. Tamune Pak Sepon iku lho mau besane wah rene kabeh do gunem kabeh. Maksude gunem sapa, Mas? Gunem sapa apane? Lah gunem iku mau omahe gunem ya entuk gunem. Lah kira ngomong omahe gunem ngono ah. Lah mak kok nyebut omahe sitok-sitok. Ya ora maksude saka gunem mara rene ngono. Lah besane anjen entuk gunem kok dah. Iya. Gegete ra karuan kok. Kok iso geget. Lah ledek ning jero saweran duit entuk 15 juta. Ledek iki mau. Iya.
Ora saweran kok Pak Sepon tok tapi. Lah saweran seko sapa, Mbur? Saweran piye karo adol motor pedotan papat kok. Tok 15 juta. Lah kok ora bojomu mok dol sisan. Omonganmu bojo tak dol wong ndek iki tak lelerno ora digondol kirik blas. Kok iso mok bojo gondol-gondol kirik. Omonganmu mulane hati-hati karo putrane Pak Sepon ketak-kete bedil ndasem kowe. Lah kok iso? Sentara padoni. Bur, omonganem keliru. Keliru ijolno surat tokone tutup. Maksudnya ora keliru ijolno ngono. Lah kene. Omonganmu kata-katane salah. Salah loro ya untuk 8 lho, Mas. Ora tes iki. Kok salah loro untuk 8? Maksudnya salah. Maksudnya ku tentara, Bur, ora sentara. Iku lho sing gawa sedil. Pacul. Iku lho. Bedil. Hah? Sing gawa bedil ning kene lek. Iya, kancane Solipi bareng ku lho. Kok ora nggawa solasi barang Solipi kancane polisi. Hah? Polisi. Iya kancane Pak Polisi. Heeh. Iki polisi. Tentara. Alhamdulillah ujare kelakon. Iya, wis kelaksanan. Pak Sepon sekeluarga nimbali muda-muda sak kanca. Ya, Mbur. Muga-muga rezekine banyu mili. Amin. Luweh-luweh ya, Mas. Amin, aku wingi jane ku bingung angger sarapan ning omahe mentos. Lah kok iso bingung Mbak Yune? Iya. Sok toprak ning siman ame didaleh ndi yu? Tak baten mosok ame dikok ning greng kono. Omahe kono. Iya, Bur. Lah iya, mosok ning Ratan kabeh akeh ning alhamdulillah untuk panggon kepenak ngene. Heeh, kepenak iki. Jan tenan pendarate sajet kabeh. Kok eroh? Kok rohne pendarate sajet kabeh mang kon ngetokno sego ya ana sego ana entong ana barang tengah ditokno kabeh. Lah iya wong anjen ada. Iya. Mulane kowe karo aku ditongakno Pak Sepon. Ya muga-muga bubar nimbali ketoprak muda-muda. Muga-muga ya Pak Sepon rezekine tambah. Amin. Nek anggone panen, anggone duwe toko, muga-muga ya lancar. Umpama toko, umpama nyambut gawene ya kepenak. Ya kepenak, Bur. Ane Pak Sepon didongakno oleh apa dinas rasa adoh-adoh kene ning Rembang-Rembang lah. Kaya dinas kuwatiren Kalimantan dak kadoan, Mas. Iya, kadoan. Nah, terus ning Sulawesi barang nak kadoan, sapa? Sulawesi. Hah? Sulawesi. Iku lho kono. Lah ya kono, Sumatera. Sulawesi. Sulawesi, Bur. Aku gak iso mok kon muni Sulawesi gak apa. Ngono kok mok kampleng saiki ndinge tangane. Lah kok ora kampleng piye? Wong ngomonganmu salah kok. Yo salah benerno. Yo ora apa-apa lakone jalukan kok. Yo lah pengen kok ora kepengin ganti kaya anake Pak iki. Pak Sepon. Maksudnya dadi apa? Ganti tentara. Bocah iki ora melek bocah iki. Lho ngapa aboh ngene mok kon dadi tentara? Malah penak. Penak piye nek awake cilik kaya nek Pak Sepon kon tiarep penak musuh ora roh. Iya. Lah nek aku tiarep ora kaya gunung. Jajal ana musuh. Tiarap. Ora butuh. Wong remek blosotan. Lho, latihan tentara sok nek menawa kowe daftar menawa ketompo ora lelah. Enak dagelan, tapi bayarane ra akeh tentara. Alah enak dagelan. Pangkate dhuwur tentara. Lah sing dhuwur dagelan. Lah kok iso dhuwur dagelan? Dagelane sak modare kok. Lah nek tentara paling pirang tahun blokong pensiun. Dagelan tentara tuwa sithik pensiun. Ning ra entuk tunjangan. Dagelane mati. Wah sak tuwek-tuweke mati yo karepe ngono kok. Lho, kok malah arep mati ku. Lho, lah kene. Wong urip iki bakale mati. Lah kok wedi mati? Ya ora wedi kok. Iya, ora usah wedi mati. Lah cara tak takoki. Lah apa? Iki bahas mati. Heeh. Cara tak takoki mati saiki karo sesuk kowe milih ndi? Mati saiki karo somben? Iya. Wis somben ah, usah seger waras. Berarti milih somben. Iya. Berarti tengok-tengok tok sak wong nek alam donya mok kowe tok lho, Bu. Nek kabeh do mati? Kabeh do mati. Lah kowe sok nek mati sing ngubur sapa? Kalau mabote ra karuan. Nek mati somben gak ono wong ngubur blas. Ora ono mergo kowe mati kol mburi. Kaya ngono. Iya. Lho nek ngono mati saiki. Mati saiki. Iya, nyundang gage. Salah. Wong lho mok kon mati saiki. Wah, ora kudu. Lho, lah kok ora kudu lah tenan takokku piye? Mati saiki apa somben? Nek mati somben ora ono wong blas, ora ono wong duduk, ora ono wong ngubur. Iya.
Nek saiki yo ndagake mati. aja aman bojoku tak mbayu yah gurih Tak peke. Bocah iki bento kandhani kok. Yo ora kok kudu ngoyok bojoku ae. yo ora kudu ngoyok. Lah kene. Lah nek cara kowe mati bojone ora ono sing ngopeni gak tak openi aku. Iya wong gak adi kulana. Heeh. Openi to. Iya. Openi lah Kene. oh Kene. lah iya openi lah Berarti ikhlas. ikhlas aku Tenang. lahir batin Nek bojomu tak openi aku ikhlas tenang. ikhlas umur mergo cilik ngompeni bojoku ikhlas aku. Lah kene kok. Lah kok cara rabi karo bojoku kan diluk mati. Sapa sing mati? Lah kowe ya. Lah kok iso aku? Lah kowe karo bojoku gak tau bojoku adoh. Iya. Lah nek mau rabi kowe sansaya tuwa umurem, bojoku sansaya tuwa umure. Lah nek mau rabi, gak kowe ra mati ngombe susu kadaluwarsa. Menarik prinsip. Kenapa? Ngomonganmu kok ngombe susu kadaluwarsa. Umurmu saiki piro? Umurku itu Ijazah sekolah. isih sekolah. Ya toh, Umurku 17 tahun. 17 tahun ijazah sekolah. Heeh. Bojoku ae wis 30. 30 tahun. Iya. Lah kowe nek munda umurem dadi 17 tahun tambah 10. Iya. Bojoku dadi 40 tahun. Heeh. Lah nek mau rabi ki ra ngombe daluwarsa. Duh. Iya. Dadi aku ning kono ana bature. Sopo? Aku ngono kok. Duh, aku berarti kok mati kok aja-ajaan. Gelem ta ora? Ya ora. Lho ya wis Mati mati kok pengen dia urip kok. Lah iya kok mulane iku kok iso sing penting waras. Heeh. Lah iya mang dipirsani kae sowan rene Ya burji anik selalu datang. bisa nongko tembok Malang. Nggih. Gumun aku Mas karo Cianik saiki. Lah kok gumun Gak tau nyawer. Biyen nyawer terus. Mbok karo kowe kok gak tau nyawer. sesuk. Oh, sesuk. Seso. Ya, sing penting diaturi apa sing kepenak. Iki lakone pamundutane Pak Sepon lakon tua Mas. Heeh, Bur. Gamar bulan pecirit. Damar wulan ngarit. Ngarit. Hah? Damar wulan ngarit. Ngarit? Iya. Iya gamar bulan ngarit. Diaturi apa kono? Diaturi Mas Mentos, Mas Mentos. Mas mentos iku lho main kono, kene main entok. Mas teh gone, Bur. Lah iki nggone turu kono. Wes serah aku. Lah iya. Aduse yang sisah kono. Heeh. Mas mentos ya. Nggone turu iku lho omahe kono iku. Itu apa? Apa lah aku anggere begini kono bedane ya. Lah opo? Hah? Lah opo? Ngerumpi. Butek kono. Diaturi Apa kono? Ya kanggo ngregekno suasana. Lanjutan, Mas. Diaturi apa? Katresnan sejati. Apa iku? Lagu anyar. Banyak hits. Heeh. Katresnan sejati. Ah, spesial kanggo nganteni ya, Mas. Nggih, spesial mendengarkan ya spesial kangge warga Siman, Bro. Ayo terutama Pak Sepon keluarga. Nggih. Pak Sepon. Lagune Katresnan sejati. baik, Bro. Kita tampilkan artis kondangnya Jawa Timur. Artis yang satu ini. Siapa dia? Dia siapa? Damar kunyit. Sing do damar. Ora ana penyanyi tok damar iku. Rumah irama ono. Ini dia. Damar kunyit. Sak. Kok kanyek jenengku iku. Lho, jenengku apik lho. Damar, lah nek cara jenengku. Alah damar iku malah sing medeni wong. Lah kok iso? Damar iku tunggale uplik disebul ra modar kowe. Lah nek kowe, Lho, glimbur apik ya? lah kok iso apik? Glimbur. Gli iki keri. Mbur iku bokong. Asupe. Keri-keri ning bokong. Aduh. Kok keri-keri ning bokong Ngomong aku kok iso. Yo, Daturi.
rasa nyagehan jiwa bebas tentang aku setia berjanji seliramu bukan bisa terjadi resto makia raya resto makia raya pamundutane saka Pak Sis kerep matur suwun. Iki matur apa neh pesan Kes? Mbah Jamari apa, Mbah? Ya, apa lho urung ngucap blas kok. Iki ketoke gedheke urung payu ndekne. lah nek gedheke rong payu Anggur gedheke payu yo nyamper. nyamber Iya, itu urung payu. Jadi apa pisan Kas, Mas? Karo ngene bendaramu. diaturi rengu Matur rengu ya saiki nek sesuk wis dindo wong-wong Diaturi rengu. Kanggo nyenengno keluargane Pak Sepon. Diaturi rengu sing kepenak ya, Mas. nggih Yuk. Krida muda. sajake katon rengu enten apa niku itu sampun dangu di koko ngotan saniki pun benten nopo pancen sampun pesan ing mangke prasetyaku sakyan geger wale watu boten batin litu nanging kok ngene kadung burine apa ya titik jodohne bebasan sakumpama kaya ngenteni kumambang ing selolake dadine rontang ranting kaya dijejuing wong kasane kontrang kantring ono kang wis kalegan ambunggar katresnan rami kebrayan hatiku tansah wah. Jenengan kok
janur gunung kadingaren. Wah, penganggone kok pating cemlurut. Gawe apa? Buat apa? Regol. Alah, gapurane mak tunggone. Nek aku ya tuku lilin kok. Gapurane mak tunggone sampe gotong gapura lho sapa? Perkawis sing gotong gapura jalanan awisipun Mojopahit kali Babakan nembe ayun-ayun. Oh, tegese jaga regol dadi satpam. Apa? Satpam niku kalebet pendamelan wonten kados tuladene wonten BRI, BCA. Jaga regole nang ndi kuwi? Wonten dalam Kepatihan Mojopahit. Mara Kepatihan Mojopahit umpama gak nganggo kono syarate ta? Wonten syarate saka sinten kemawon nyawi badhe lumebet wonten dalam Kepatihan wonten kinanten tapak asmanipun dipatih. Sok sapa wae umpama mlebu ana Kepatihan ora nganggo tapak asmane Patih Lukenong ora entuk. Dari kancane kenong barang kok iso. Ora entuk. Ketok guyu apa lan? Cikalan damar wulan ke kok ana guyu barang. Ora entuk umpama dewa. Ora entuk tenan. Pak Sepon sing nanggep mosok ora entuk. Wah, janten ketat tenan nek iki. Perkara ora nganggo tapak asma kok ora entuk. Lah kapan le njogo? Engko nek ana wong mlebu Kepatihan malah kacau. Ayo.